Sampean jangan pernah menstatuskan diri Anda atau anggota tubuh Anda kecuali ilallah. Mergo wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Manusa jin kabeh digawe iku mok krana ben ibadah. Artinya semua fisik kita, orientasi kita harusnya semuanya ibadah. Bahwa kita manusia kemudian terpeleset, kadang salah, itu sebenarnya manusia. Tapi itu tidak jadi diri kita, tidak orientasi kita, tidak identitas kita. Karena kalau bolak-balik ngomong, mlebu swarga iku gampang, angel mlebu neraka. Mbok nang ngandel kula. Wes soben titeni. Nah, kira ngandel mono, titeni ning neraka mbek swarga. Enggak gampang mlebu neraka swarga. Kok mboten gampang mlebu swarga. Satu kita pegang kuncinya. Piye diwarai Nabi Miftahul Jannah. La ilaha illallah. Mlebu neraka ku angel, kowe ora nggo kuncine kok mlebu piye carane. Mulane sampeyan kon mlebu Imam Malik, sapa? Malaikat Malik. Mau mlebu neraka. Bagaimana bisa saya tidak bawa kuncinya? Swarga iku wis ora kuncine. Gampang di mlebu nggo kunci mbek ora. Terus kedua itu alamat kita. Alamat kita itu di surga. Nabi Adam itu lahirnya di surga. Itu rumah kita, alamat kita. Mbok nak bam setan lahirin neraka. Selagine bam iku sinten? Nabi Adam itu lahiran. Jadi kita punya kapling di surga, kita punya sertifikat di surga. Iku warisan kita. Kurang apaan? Neraka ora ono sekene ra nggawa kunci. Tapi ono ulama sing jarane ora ngono Gus maksude. Neraka iku ora ono pintune. Dadi mlebu kare bludeng. Aku jawabku ya kowe wae ora usah aku. Pikiran kok eleke ngono. Jadi alasan neraka ora usah apa? Kunci dadi transparan. Dadi nek Mustofa liwat terus gampang. Oh anak kiai sing mikir ngono kok anak dadoni abdi bi apa karek nyangkane kawulane. Yo kowe wae aku muni ngono aku mok. Kok penak. Malaikat itu mesti duwe nalar. Jadi ketika kita nggo kunci swarga, lho niki kula nggo kunci swarga mesti didudul alamat swarga wong nggone kunci swarga. Lah nek ora nggo kunci swarga, mulane mlebu swarga iku gampang. Mlebu neraka ora angel piye jajalan pikir. Wong neraka iku suh tuwa. Bukti nek apa genjuning kowe dilebokno neraka. Kita sebagai mukmin wong sing status dasare radhiyallahu anhum wa radhiyallahu. Wong sing ridho be pangeran, kon salat ya seneng, kon sedekah ya seneng. Kowe be ulama ya seneng. Misale wong pati saleh be wong saleh ya seneng. Pokoke anane kita dadi wong mukmin ku seneng, radhi itu billahi Rabba, kula mun ridho, mun seneng jenengan dadi pangeran bil Islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulullah. Wis kula anane seneng. Swarga iku nggon seneng. Neraka bendune Allah. Mestine kita belas adoh kon neraka. Kula yakin asal mukmin tenan iku aneh mlebu neraka. Mulane kula ora siap tenan lho delok sampeyan neraka. Pasti aneh tenan iso mlebu neraka bareng lha opo. Kecuali kesukaan, paksa aku ngerti-ngerti di lupa, ya apa ora melok. Nah, aku boten purun yakin. Wis rencana no tenan wis iku habitat kita. Mulane kula gadah kitab habaib sing wali-wali sing alim-alim. Di antarane ono Manaqibu Aisyah Siddiqiyah Syarifah. Dene rencanane apik tenan, kula cocok. Awas neraka nek wani ngobong aku ya. Neraka sok ben tak tantang. Nah, nanti aku mlebu neraka tak tantang. He neraka ora sopan. Iki kalimat la ilaha illallah. Iku yo makhluk ya Allah. Wani ngobong kalimat tauhid. Wong kok eleke ngono mesti makhluk kok. Ayo. Jadi orang-orang wali dulu itu enggak kebayang. Saiki kalimat hakun kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut. Saiki neraka piye-piye iku makhluk. Makhluk kudu wajib sopan ambek pangeran. Ya kok wani ngobong kalimat la ilaha. Mulane normal, mulane Nabi ketika mukasyafah ngendikan mangko la ilaha illallah dakhalal. Logikane gak masuk akal. Bagaimana mungkin neraka sing makhluk ngobong kalimat thayyibah? Wani neraka, nak neraka wani ya elek tenan. Mestine ra wani, mulane ngendikane Nabi wa innan nar lam taqul asarat sujud. Neraka ora wani mangan bekas-bekase normale ngono. Tapi masalahnya sujudmu ora ikhlas lah, sehingga kalimat tauhidnya protol, iku sing marahin neraka. Paham ya? Kok guyu-guyu kan diterangno. Asal gak protol gak wani tak jamin. Ayo diundang bahak nak sampean mlebu neraka kowe.
Tapi syaratnya tauhid itu merasa napa? Kok serane takok carane piye? Wong nek elek senane takok wae. Barang gampang kok takok. Neraka itu apa sih? Neraka itu makhluk. Mulane Sayyidina Ali tahu ana mubalek ngaji ning masjid. Cerita dahsate neraka. Neraka iku ngene-ngene. Neraka panase padha karo 70, 700 piro? 70 double panase. Gak sing kabar-kabar piro? 700 apa 70? Sopo jajal piro? 700. Wong nak bakat neraka do hobi nyifati apa? Sayyidina Ali liwat. Liwat dimaki-maki. Mubalek elek, balik geblek. Sayyidina Ali jelane wonge keras. Atak jisu, kalau saya apal redaksi ini. Atak jisu anwasi makhlukin mislak. Balillahu a'zamu akbar. Mubalek elek, mubalek geblek. Nyifatin rokok kok dahsate ngono. Seakan-akan rokok itu akbar. Sesuatu yang besar. Terus wa khaliquha akbar. Yo sing gawe neraka iku sing luwih gedhe. Wani neraka mbek sing gawe. Mboten mantu yo nyifati Allah wae. Kena ngaji ku wong jak nyifati Allah, Allah iku akbar. Kok malah nyifati neraka? Neraka iku makhluk. Makhluk mesti do tak wanekno kowe ben wani neraka, paham? Oh, tak didik ben neraka sing wedi kowe. Paham ya? Tapi aku yo ora ro nak. Nak neraka mbek kowe semangat yo ora ro. Tapi nak mbek kula tak jamin gak semangat, yakin ya. Ayo sapa sing minat? Jadi wong sing wali-wali kok Sayyidina Ali nanti kan atak jizu anwasi makhlukin. Bukti nak neraka dhaif ku gampang. Ya misalnya muannas itu dhaifah. Saiki neraka jari panase ngono. Ternyata Mustafa mlebu mau kejet-kejet. Nanti atusan tahun dia kejet-kejet. Nyatane ra iso mateni. Lah yo mletene ngono neraka kok mateni wong sitok ora iso. Kuwasa ndi? Kuwasa Allah Subhanahu wa taala iso gawe kehidupan ning neraka. Iya ta ora? Mungkin tau mikir ngono ora tau. Lah iya berarti neraka gak canggih kan? Mbok nak punya terus neraka semangat golek kowe ora roh. Tapi apapun itu kita percaya wae mek gawe wali-wali kados Sayyidina Ali, kados Aisyah Siddiqiyah bahwa normal iku mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Logikane gampang, neraka iku mesti tunduk be Allah. Bagaimana mungkin neraka wani melibas kalimat la ilaha illallah. Dan kalimat iki kadung terpatri ning atimu. Piye-piye ning atimu. Tapi dicemplung nang neraka ana kalimat mesti neraka ora wani. Lah mulane wong nak bakat mlebu neraka sedurunge mati, la ilaha dicabut, imane dicabut. Ben mlebu neraka iku gak ana hambatan. Lah iya mulane terus wong diorientasi mati husnul khotimah sampai ono ngendikan apa mangkana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Mulane wong kon nutup akhir kalame la ilaha illallah. Pokoke orientasi selagi ono lha kudune ben neraka ora iso. Lah sing dikuwatirno sul khotimah piye? Mergo ning donya ora pati orientasine Allah Subhanahu wa taala. Mulane ilallah wa billah wis pokoke urip ma Allah wa billah.